Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah solih-solihah? Mugi-mugi sehat nggih. Dina iki bocah-bocah kelas setunggal nerusake sinau basa Jawa babagan dolanan tradisional. Ayo diwiwiti kanthi maca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo wacan iki wacanen kanthi patitis. Bawa Niken lan kanca-kancane padha dolanan jamuran. Anggone dolanan ana ing latar. Bocah-bocah padha seneng lan guyub. Ora ana sing tukar padu. Anggone dolanan jamuran uga nganggo tembang jamuran. Bocah-bocah padha nembangake bebarengan. Bawa Niken dan teman-temannya padha dolanan jamuran, bermain jamuran. Anggone dolanan ana ing latar. Bermainnya di latar itu di halaman, bermainnya di halaman. Bocah-bocah padha seneng lan guyub. Anak-anak merasa senang dan guyub itu rukun. Ora ana sing tukar padu. Tukar padu itu artinya bertengkar. Tidak ada yang bertengkar. Mainan jamurannya uga nganggo tembang jamuran. Tembang itu artinya lagu. Bermain jamurannya menggunakan lagu jamuran. Bocah-bocah padha nembangake bebarengan. Bocah-bocah padha nembangake itu artinya menyanyikan lagunya bersamaan atau bersama-sama. Nah, lagunya seperti ini. Jamuran yo ketok, jamur apa yo ketok, jamur gajih bejijih saoro-oro, semprat-semprit jamur apa. Dolanan jamuran kuwi salah sijining dolanan tradisional. Dolanan tradisional kuwi dolanan sing ora nggunakake alat modern utawa alat-alat canggih. Carane dolanan jamuran kaya mangkene, kaya gambar iki. Bocah 3 tekan 5 mubeng gawe barisan. Ana bocah siji sing dadi ing tengah, banjur diubengi karo nembang tembang jamuran mau. Saiki ayo ditonton videone dolanan jamuran. Jamur payung. Gampang. Ini. Alah gampang. Gablok laginya. Musasi kapan? Oh. Suwe. Hitung puluh tahun. Wah, gablok tenan ya iki. Ora nek.
Nah, bocah-bocah kaya mangkono mau carane dolanan jamuran. Saiki ayo pitakonan iki diwangsuli. Nomor setunggal, wacan ing dhuwur nyeritakake dolanan apa? Nyeritakake dolanan jamuran. Nomor kalih, apa kowe tau dolanan jamuran? Wis tau utawa durung tau? Yen wis tau ditulis wis tau, yen durung tau ditulis durung tau. Nomor 3, kepriye carane dolanan jamuran? Kira-kira 3 tekan 5 wong gawe barisan, ana bocah sing ning tengah diubengi kanthi nembang jamuran. Nomor sekawan, apa paedahe dolanan iku? Paedahe dolanan jamuran bisa gawe ati seneng utawa bungah. Bisa uga gawe rukun kekancan. Nomor gangsal, pira cacahe bocah sing bisa melu dolanan nalika dolanan jamuran? Bocah 3 tekan 5 utawa luwih. Bocah-bocah, kuwi mau materi dina iki babagan dolanan tradisional jamuran. Muga-muga bisa dimangerteni. Saiki ayo ditutup kanthi maca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.